Iya, aku nek mikir wong-wong edo ngarani aku. Mbah Yamin wong gedhe tuwa rek, kaya cah cilik. Dene tak pikir, wong tuwa rek, utun-utun barongan terus pikirane kono urung nyandak. Barongan iku barongan piye? Barongan iku asal usule piye? Ora do mudeng. Ya tak aku ya piye yen. Ayo ya rumangsa ayo kok bocah cilik wis wong tuwa dolanane barongan. Neng kono ora roh isine jero barongan iku barongan maksude barongan piye? Barongan iku asal usule piye? Ora do denger. Intine mok digepoke. Lah ya Yamin wis wong tuwa kok dolanan barongan kok diutun-utun rina wengi. Ora denger nek iki ngono cara ngono iku tinggalane pitung turunan cara kopdam banget tuane. Lah ora apa. Ana sing bocah piye akhir kol anu barongane Mbah Yamin. Lah ya tipake. Dadi diarani kok cah cilik lah kene utun-utun barongan. Penting cara ngono iku wujude piye, tipete piye ya katone lah ya. Saucapku ya ketoke ya ngenah. Sing marai aku wis diceritani Mbah Singo Barong. Le barongan iku opene le. Wis ah. Tek ngono lah iku cara ngono wong Jawa aja lali Jawane. Ya cara ngono barongan iku sing piye ae cilik tuwa nom gedhe tuwa iku mesti nganggokno barongan. Tek ngono ya opene nek kok diarani cah cilik nek diarani stres sing ngarani kok ndak bingung dhewe. Lah ya utun-utun barongan lah kaya ben do mikir ngono sing Mbah Singo iku ngono. Dipeni ngono, diceritakno ngono. Dadine aku ya tek ngene lah ya tak openi. Wis tak utun-utun lah nek diarani kok cah cilik lah ayen ya. Ngene lah ya aing kopdam. Ora ana wong duwe barongan kaya niki, nek Mbah Yamin regane iki barongan danyang, barongan perkaulan. Wis ora ono duwe. Nek aku terus loko-loko terus di anu ora ono lagi. Mau iki tinggalane sono tinggalan pitung turunan. Sedarane sing piye lah aku santai. Santai sing do model piye lah. Barongan boji apik kene tek. Ora kurang kondang nek barongan niku. Arek lae ngarani